wonten diajeng Nanda Sari. Satu lomba spesial buat semuanya.
apik mung kuwi endinge. Heeh. Niku Tenan nggih. sing paling apik teko Nandasari iki ya mung aso. Piye tak kuwi mau? Ya jar balen neh. Napa? Balen neh. As. Iso kaya ngono. Iya. Nggih, Mas Deni. Dalem diajeng Nanda. Ngaturaken wilujeng dalu dumateng Iya. sedaya tamu undangan ingkang sami rawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Alhamdulillah. wabarakatuh. Menika dalam rangka pernikahan nggih. Pernikahan sowan ana ing daleme Bapak Susilo dalah Ibu Diah. Nggone Ami Woho Siwi Sri Pinanganten Sarimbit Wong Ayu. Nggih. Sing putri pinaringan asma Roro Ayu Dinda Kinanti S. Nggih. Sing nomor loro Kakang Mas niki murah. Nah, Sapa iki? Nakamura. Oh, Nakamura kok niki murah. Nakamura. Nakamura Daisuke. Sasuke. Hei Sasuke lek film Naruto Daisuke. Daisuke. Iya, Oh, nggih. Adewe Bagus. kapan ya iki engko bar iki Mayangkara diundang ana ing Jepang. Wow. Wah, ndah Ndah neo. neo. Numpak kapal iso semaput dalan Saben blokek. Ya andah kene. Bakune paring ndedonga Mas Deni Iya, dumateng diparingi temanten donga kekalih. dhisik, iya. Mugi-mugi anggenipun bangun bebrayan bali wisma tansah atut runtut pindho mimilan minturna. Amin. Dados kaken-kaken lan ninen-ninen boten Amin. pinisaken donya tekaning delahan enggal pikantuk golek kencana ingkang saged tata jalma putra kawan putri ingkang soleh lan soleha. Kuwi jane sendaren apa iso ora nek titik Donga komane. iki kudu jangkep. Oh iya, wong donga ki lek jarane sesepuh kuwi sak ambekan ki sak kalimat sak dawa-dawane. Kuwi muga-muga dijabah karo Gusti, Amin. bibare diparingi ewo iki Pak Susilo dalah Ibu Diah dipinaringan sehat, Amin. penak nggone golek sandang pangan kelawan papan, ya toh, Amin. diparingi berkah iso manfaat donya lan akhirate. Amin. Amin ya rabbal. Terima kasih Amin. wis kok Oh, wes. amin. Matur sembah nuwun nggih. Monggo. Matur suwun ya diajeng Nandasari. Masalah degane kambil ijo bejane sok sing duwe bojo. Heeh. Niki tasik legan menawi Bapak Ibu kersa duwe mantu sinden monggo kula aturi mengke saged DM dumateng Bapak Soleh. Ha iki EOne sinden-sinden niki nggih. Tasik sesarengan Mayangkara campur sarinya Indonesia ingkang angka 3 wonten diajeng Hani Kusuma. Satur wilujeng dalu kateng sedaya tamu undangan. Awas, halo. Ning ngendi nggonku goleki kotak petik kepengin ketemu nadyan tata parani mong nuruti karepe ati Yo. Kaya ngene lelakonku ngopo kok dadak ketemu
tresno Mbak mbok ya kondo kondo sing prasaja yen kowe pancen wis ra tresno Han kondo sing prasaja luwih becik timbang nglarani ati Lho Mas rungokno lho kok cuma ngono ki iso nyawang buri maksudmu Sak aku to maksudnya iya maksudnya sampean kuwi lek memang wis ora tresno timbangane terus nyelot suwi ora gelem maem Lah iya. diet ya diet ning ya aja kenemenen Yo malah iki atiku lorong lho Mas atiku ati kene lho Oh iki iya atiku lorong ati iso dengkul Ya kan saking nek anu aku kulino ekspresi olahraga. oh iya Olahraga iki kosong mudun-mudun ning kene. ora iso mudun-mudun diajeng Nggih. Hani Kusuma sowan ana ing daleme Bapak Susilo sak keluarga Alhamdulillah. adewe asung panglipur ya kapurih nyekseni gelaripun kekajatan didongake mantene sithik-sithik sadurunge awakmu lungguh ha coba ndonga sing apik kaya ngapa Nah jajal nggih bakune matur sembah nuwun kagem Bapak Susilo sekeluarga. Heeh. Matur sembah nuwun sampun nimbali campur sari mayangkara sak rombonge menika. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat bagas waras lan wilujeng. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat. Mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah. mugi-mugi panggah mugi-mugi Loh. Kan mendoakan itu ya mendoakan mugi-mugi. ya aja kakean mugi-mugi ngene lho mugi-mugi dipun paringi sehat rezekine lancar ngono lho ora kok dadak amin mugi-mugi ya Ya kuwi iki sampean ora ngerti to kuwi jeda tinggi mikir. Ya ah omah rapalan pasang pengantin Iya. selamat menempuh hidup baru. Iya. Semoga berbahagia. amin Heeh. amin ya rabbal alamin Langgeng. amin ndang diparingi putra Putra sing solehah kaya ibune. oh ya tak kira kaya Nek awakmu kaya aku ya ora mungkin. Kowe ya jenenge wong Heeh. Diajeng Hani Nggih. matur sembah nuwun sanget kepareng lenggah Monggo sawetawis dipunlajengaken. nggih. Nggih ngaturaken sugeng dalu dumateng sagunging para rawuh kakung Sumawana putri kang dadi kinurmatan sugeng lelenggan kanthi mardu-mardikaning penggalih sinambi ngerahapi dedaharan kang sampun sumadya sesarengan kalian Mayangkara campur sari ingkang angka sekawan wonten Diajeng Putri Lope Mayangkara campur sari. Terima kasih banyak Mas. Sami-sami Diajeng Putri. Ya, selamat malam buat semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Janji tresno di seksen
ending terakhir gak patek penak. Iya. Heeh. Tuas kadung Bu. Ya aku wis semangat loh Mas Madang. Kok jan-jan wong-wong ki ora mesak-mesakne bocah ayune kaya ngene. Ya, Sapa iya. to sing raruh putri lope-lope bocah saka gunung peh. Masyaallah. Alah kebablasan. Malah tekan kono iku malah ditendran tukang letinge wis kudu nampani lek awakmu tekan kono. Mas ngadeg kok. Lho, kok sing ngadeg kok sampean iki lho ngadeg kok dadake. Sampeyan dhuwur men to Ayo Mas. dhisik iki wong dhisik iki Jopa Japune iki mandi. Oh. Wong dhisik iki anak 11 dipakani apa kuwi jenenge lek ngarani wong dhisik tajin. Ngerti tajin kok ora? Oh bong Mas. Kok bongi malih rai gedeng ndasteng lan kuwi itu. Ya gak ngono sampean kan maksudnya tumbuh besarnya itu Ya tumbuh besar iki. tinggi gitu loh mergo seperti panganane jerapah. pususan beras lho. Kuwi dhisik didang ngono kae ya to banyune nek kowentel Terus? dijipuki. Terus? Saurunge dadi sego, iki Terus? tinggi sarapan. Nah terus. Lah kuwi akhire anak-anak bocah saiki wis ngene iki kabeh Nah, gede. lah terus kuwi Mas. Lha terus maksudnya apa? terus ya ngono kuwi ngono lho maksudku ki maksudnya apa kuwi jenenge? Bareng ngono kuwi terus nyapa? Loh, maksudnya pertumbuhan dan gizi vitamin itu tercukupi ngono lho. Terus Ya kok teras terus tak tua brakne syukur tumbuk malah nulur mangsa kowe.